Hadratal kurama, para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus doyo tokoh dusun Bangi nggih. Bangi, Kayen Lor, Kecamatan Pleman. Semoga para tokoh-tokoh Pleman senantiasa Pleman, panggah Pleman. Tulisannya ya padha. Mugi-mugi sedaya para tokoh Pleman senantiasa dipun paringi kesehatan lahir batin. Lan mugi-mugi kita sedaya pikantuk keberkahan saking ilmunipun beliau-beliau. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Sahibul Bait, Sahibul Hajat panjenenganipun Abah Haji Kusno kalian Ibu Siti Sarniti ingkang gadhahi hajat dalu punika. Mugi-mugi napa ingkang dados hajatipun Abah Haji Kusno kalian Ibu Siti Sarniti dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi berkah kerawuhan panjenengan sedaya napa ingkang dados hajatipun dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati segenap pejabat pemerintah ingkang hadir dalu punika wonten Bapak Wakapolres Kediri Kompol Hari Kurniawan. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Camat Pleman Bapak Anto Riyandoko. Lan ingkang tansah kula hormati Kepala Desa Kayen Lor panjenenganipun Ibu Hajah Evi Kartika Widarwati. Lan ingkang tansah kula hormati ingkang dipun tasakuri dalu punika panjenenganipun Mbak Suci Pindah Lintang, leres nggih. Versus engko bengi kan pertarungan. Mbak Suci Pindah Lintang kalian Mas Sirda Sultan Al Faruq Bartian, leres nggih. Mugi-mugi berkah tasyakuran dalu punika kemanten kekalih niki estu dados kemanten ingkang sakinah, mawaddah, warahmah. Lan mugi-mugi enggal dipun anugrahi keturunan ingkang minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon para panitia, para sederek-sederek Sabilu Tobah ingkang derek nyengkuyung, derek support. Bahkan kula dikabari Pak Tato niku mungkin persiapannya di Pelemahan ini di Abah Kusno niki Masya Allah luar biasa. Rapat sanjangi, rapat terus. Demi kelancaran acara bahkan demi kenyamanan seluruh jamaah yang ada menika. Mugi-mugi sedaya para panitia ingkang derek support, derek nyengkuyung baik berupa finansial, tenaga, pikiran. Mugi-mugi sedaya mawon dipun inggahaken derajatipun dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya para muhibbin, para pecinta Majelis Taklim Sabilu Tobah, wabil khusus sedaya masyarakat Pleman. Bener. Masyarakat Pelemahan. Alambo. Dikomplain karo mak-mak iki pancen tukang nesu iki mak-mak. Lah nggih, mugi-mugi sedaya masyarakat Pelemahan. Lah iya iso aku. Jane ya kerep lho rene iki liwat kene iki kerep lho. Panggah ya ilate kidal, marai lairku ning Inggris.
Mugi-mugi sedaya para muhibin, para pecinta Majelis Taklim Sabilul Taubah khususipun Kediri Raya dan sekitarnya, mugi-mugi sedaya ingkang hadir dipun takdir kalian Allah pinaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, lan keturunan ingkang minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya saged hadir, saged nderek ngayu bagyo atas pertikanipun Mbak Suci kalian Mas Sultan. Dan alhamdulillah pertemuan kita, tasyakuran kita pada malam hari ini berkumpul dengan keadaan sehat wal afiah. Biqaulina alhamdulillahirabbil. Alhamdulillah, masya Allah, dangu rasane kula mboten teng daerah mriki nggih. Niki wau sekali kula minggah, masya Allah kok penuh, masya Allah penuh pol sampai dalan-dalan iki wis bakul-bakul nggih laris kabeh. Duka wong-wong ini ngarepe bakul-bakul mek ndelok-ndelok apa ya tuku aku ya ora paham. Tapi sing jelas ketok rame banget. Terus kula tingali niku wayah sholawatan kalih tim Hadroh Pusat iki masya Allah wis semangat sing tangane ngene ngene. Mak-mak kuwi lho, jawane senam apa piye? Heeh. Nika sampe enek bandune iso murup barang. Hati-hati sirahe kestrom. Ya nggih. Alhamdulillah luar biasa. Mugi-mugi berkah kegiatan malam hari ini, berkah hajatipun Abah Haji Kusno menika, kita sedaya kaluberan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Pikantuk rahmat, pikantuk hidayah, lan pikantuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Mila niki mengke pengajiane kersane bener-bener gayang. Kersane napa ingkang kula waosaken dhateng panjenengan sedaya, semoga benar-benar bisa kita pahami dan benar-benar bisa manfaat baik untuk kula, baik untuk kemanten kekalih ataupun untuk seluruh jamaah yang hadir. Monggo kita awali pengaosan dalu punika dengan membaca zikir. Kersane atine ae dhewe kabeh urip. Wong nek atine urip insyaallah mbuh arep dinggi ibadah, arep dinggi mergawe, arep dinggi tholabul ilmi. Insyaallah hatinya akan mudah menerima. Tapi wong ketarane sehat tapi atine ora sehat, iki arep dijekne kaya apa-apa ya mek ngowoh. Lah kaya kudu ngabang. Lah urip barokah zikir, az-zikru hayatul qalbi. Wong nek gelem zikir atine urip. Dan zikir yang saya baca ini tadi, ini nanti niki mengke kula ijazahaken dhateng panjenengan sedaya, mengke kenek nggih amaliyah. Kenek nggih amaliyah, kenek nggih sangu mulih. Sesuk ning omah sing biasane tukang rasan-rasan wonge teko. Sing tukang meri karo bondone tanggane. Sing tukang adu-adu wong ya teko. Kudunge apa? Wong karepe dhewe sing ireng muni pink. Pink muni ijo. Heeh, panggah ngelokne kancane. Lah sing biasane acarane rasan-rasan, rujakan ning ngarep omah. Karo ngitungi gelange tanggane. Lah kuwi engko diganti maca zikir niki. Lho niki ora main-main, ya keterane biasa familiar nek jenengan derek Sabilul Taubah zikir niki familiar. Tapi sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, barang siapa membaca zikir la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin fi kulli yaumin, saben dina diwaca mi'ata marrah ping 100 ambalan. Dadi jangan maca la ilaha illallah al malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Pada hitungan ke-100 dilengkapi la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Istiqomah
Pomo istiqomahe maca bar subuh diwaca bar subuh, istiqomahe bar duhur, istiqomahe bar ngasar. Istiqomah terus. Sedina ping 100 terus. Hikmah atau fadilah yang pertama yang bakal panjenengan dapatkan adalah kana lahu amanan minal fakri. Orang tersebut akan diberi keamanan dari kefakiran. Ning kene nek wonge sing ra duwe dhuwit ngono nek enten. Sesuk bendina maca kuwi sedina ping 100. Wah, saldomu unlimited. Sejajar lah karo Abah Kusno iki sejajar. Insya Allah arep tuku rokok. Lho kula ya alhamdulillah ben ngrogo sak ngene ra ketang uduk dhuwit ya ngrenjel rokok. Minimal rek tok lah. Minimal rek tok ngono lho. Mesti panggah enek ngono jian. Kana lahu amanan minal fakri. Lah nek aku wis nggo rek tok ngono kan wong mesti gupuh dhewe. Aku ngene ngono kan gupuh dhewe. Lho, langsung teko to. Lho, iki baru kayak zikir. Dadi iki mang aku cek ngene tok. Mas Prapto langsung ngelungi rokok rong pak to. Padahal aku iki mang mek ngetokne rek. Lah jenengan nek pengen ngono kuwi sesuk. Kok mak-maki istiqomah zikir kuwi dilalah gincune entek. Tenan bojomu mara-mara teko nggo caos. Dilewekne ngono. Ya to, lho tenanan ya kaya iki lho Mas Prapto iki mang lho ngelungi aku rokok. Iki ora settingan lho, tenanan lho iki mang. Tenanan. Mek gur iki sing urung teko kopi panas. Tapi delok mingko barokah zikir kuwi kok ya teko, ora suwi. Paling iki jek gupuh godhok. Wis tak prediksi. Kana lahu amanan minal fakri, rezekine lancar, Pak. Dilalah dodol pentol-pentole laris. Dodol sempol-sempole laris. Pomo pancen payune mek semono-semono ae dilalah cukup. Wi fadilah sing pertama. Nah, hikmah atau fadilah yang nomor 2 apa? Wa yu'manu min wahsatil qabri. Sesuk nek panjenengan wis is dead. Sapa sing muni bongko iki ngawut aja kasar-kasar to. Menungso kok bongko. Pejah. Lah wis kuwi. Nek jenengan wis ninggal, wis mati, kabeh kan bakal mati. Lah niki sesuk jenengan bakal slamet saka siksa kubur. Pengen slamet saking siksa kubur napa mboten? Dadi umpamane nek tukang rasan-rasan memang tuwapuki cangkeme karo malaikat pok. Sing tukang ngitungi bandane iki mang kebrukan gelange tanggane. Lah kuwi mang sing ahli zikir slamet tangi-tangi dina kiamat. Dadi digugah karo malaikat tangi kula wis kiamat iki lho. Wis yo. Lah nek wis ngadepi surga karo neraka, insyaallah seluruh pintu surga akan terbuka lebar bagi orang tersebut. Mila nek sedaya niki mengke nderek zikir maos zikir niku wau, kula yakin poin yang pertama dia akan diberi rezeki yang lancar. Poin kedua, dia insya Allah akan dijauhkan dari siksa kubur. Lan kula yakin sedaya ingkang rawuh niki insya Allah ahli surga. Kaliyan Allah selamat dunya akhirat. Bejo dunya akhirat lan binjang menawi sampun wancine akhir kanthi husnul khotimah. Al-Fatihah. Alhamdulillah, ora percaya baru kayak zikir kopine teko tenan iki lho. Lah, rokoke teko kopine teko. Terus kurang piye neh, mosok ora percaya. Mila benjing jenengan nek pengen ada perubahan dalam hidupnya modale ora akeh, zikir maca niku wau diwaca ping 100, tapi istiqomah. Ora kok nek duwe dhuwit nganggur neh. Nah, alhamdulillah. Kalih mboten kesupen, alhamdulillah niku nggih wonten besanipun Abah Kusno menika Bapak Baruji kalian Ibu Kustina. Ibu Kustina nggih masyaallah alhamdulillah. Lah dalu punika hajatipun Abah Haji Kusno menika adalah tasyakuran. Tasyakuran
putrinipun ingkang alhamdulillah dipun takdir kalian Allah panggih judune. Jadi nek cara ngomongne syukur, niki ngomongne syukur sik. Ngomongne syukur. Syukur niku nek miturut dawuhipun Imam Ghazali, as-syukru menika manazilun. As-syukru manazilun. Syukur niku memiliki beberapa tingkatan. Jadi tingkatannya syukur niku enek beberapa. Yang pertama adalah awaluha ma'rifatun nikmah. Tingkatan syukur yang pertama atau yang paling mendasar, wong ini panjen ngaku syukur datang Allah Subhanahu wa taala atas suatu nikmatnya, dia itu ma'rifatun nikmah. Faham bahwasanya nikmat yang ada pada dirinya itu tadi, ngapunten sing teng panggung ampun rame riyen nggih. Awaluha adalah ma'rifatun nikmah. Tingkatan syukur yang pertama adalah ma'rifatun nikmah. Artosipun apa? Mengakui bahwa yang kita miliki adalah murni pemberian saking Allah Subhanahu wa taala. Jadi niku cara ngomongne syukur sing mendasar. Miturut cara ade belajar saking nopo ingkang dipun terangaken, dipun dawuhaken kalian Imam Ghazali. Jadi tingkatan syukur sing pertama niku adalah ma'rifatun nikmah. Faham mbuh kuwi nikmat bojo, nikmat jodoh, nikmat rejeki, nikmat derajat, nikmat pangkat atau nikmat apapun yang ada di sekitar kita, kita paham bahwasanya itu sumbernya dari Allah Subhanahu wa taala. Kok wong munine syukur atau status WA-nya saya sangat bersyukur, status Instagram-nya saya sangat bersyukur. Tapi dia tidak mengetahui, tidak ma'rifatun nikmah. Sumber nikmat memang kok ngendi dhek orang ngurus. Bahkan dia merasa bahwasanya adanya nikmat itu karena kehebatan dirinya. Wah, ini berarti syukure urung berhasil. Tingkatan mendasar saja, tingkatan pertama saja dia berarti belum melakukan. Jadi yo mek syukur secara status tok. Tapi ketika dia itu memiliki nikmat apapun kemudian dia itu sudah mampu sadar, wah, alhamdulillah aku karo Gusti Allah jek dikeki koyo ngene. Iki nikmat saka Gusti Allah. Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ma bikum min nikmatin faminallah. Adapun semua nikmat yang ada di dalam hidup kita, mbuh apa kuwi bentuke, kados sing kula aturaken niku mbuh rezeki duit, rezeki sehat, jodoh atau pangkat, derajat dan sebagainya. Itu semua minallah, datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Lah Gus, tapi kula niku nggih usaha kula, latihan kula niku nggih luar biasa. Dalam pencarian jodoh kula niku ikhtiar kula ya blusukan luar biasa. Loh, Ibnu Qayyim dawaken, al asbab la tughni anka syai'an illa biidznillah. Sebab atau usaha kita apapun bentuknya, ini tidak akan berbuah hasil illa biidznillah. Nek Gusti Allah utawa pusat iki. Rio, ada yang baru. Kemasan Rp1.000. Isi lebih banyak. Makin seru. Kuwi sregep utawa ikhtiar kuwi ya iya, nglobi jalur langit iki ya iya. Lho nggih. Wong kok mek gur ikhtiar tok, kowe arep duwe toko akeh kaya apa? Wah, ikhtiarmu pengen sugih luar biasa. Tapi pusat tidak meridhoi kalau kamu itu memang jadi orang kaya. Ya wis mek mbulet ae kowesel. Ngurusi karyawan nyaur bank, ngurusi karyawan nyaur bank. Karyawanmu sugih kowe mblesek amsong. Lha nggih. Mulakno dawuhipun Ibnu Qayyim al asbab la tuni anka syai'an illa biidznillah. Sebab apapun, usaha tidak akan memberimu apapun kecuali dengan izinnya Allah Subhanahu wa taala. Mulakno dawuh Imam Ghazali, tingkatan syukur yang pertama adalah ma'rifatun nikmah. Abah Husno sekeluarga, Mbak Suci sekeluarga, kalau memang mensyukuri nikmat ini, beliau harus tingkatan yang mendasar ma'rifatun nikmah. Masya Allah, alhamdulillah. Aku dianugerahi jodoh sing luar biasa. Alhamdulillah, mengke Mas Sultan yo ngono. Alhamdulillah aku yo dianugerahi jodoh, dicethukne jodoh sing luar biasa karo Gusti Allah. Gusti Allah cek gemati kalih aku. Lah niki tingkatan syukur sing pertama.
Tingkatan syukur sing nomor kalih dawuh Imam Ghazali napa? Al-farhu biha. Piye carane wong kuwi mang iso bungah saka nikmat sing wis diparing nih kalian Allah Subhanahu wa taala. Seneng. Karena ora kabeh wong oleh nikmat kok Gusti Allah kuwi iso seneng. Leres napa mboten? Contone kaya jenengan, sesuk-isuk aku pengen mangan gule. Dilalah Gusti Allah sing dikirim ning panjenengan pecel. Mangan iki kan karo kok nek-nek ngono to. Oh, pengen kuwi gule, malah pecel iki. Kadang iki wong ngoten niku. Wis digathuk ning karo Gusti Allah, wis dicethuk ning karo Gusti Allah, jek ora trima. Wis kaya manten-manten lawas ngene iki lho. Nyapa bojoku ora kaya Gus Idam ngono kuwi. Lah. Yo beda karo sing ning omah iki ngono. Iya ta? Sing ning omah kaya mlesek irunge ngono. Lah iya, terus panune wis beg. Lah pancen kon ngerjakne mbok-mbok gemoy kaya ngene. Biar lempo. Ndak mulakno tingkatan syukur sing nomor loro al-farhu biha, seneng bunga. Apapun nikmat yang telah diberikan oleh Allah ini jenengan bunga seneng. Ya wis kaya Mbak Suci karo Mas Sultan ngeten yo, seneng bahagia. Ket mangko jawil-jawilan, tik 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 engko bengi ya. Ya manten anyar ya ngono kuwi manten tuwek ya tarung tok ngene iki. Heeh. Karena nek wong kuwi mang iso seneng karo nikmat ning Gusti Allah, al-farhu bin nikmah itu adalah min tamami syukriha. Bahagia akan nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala utawa bunga dengan nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ini termasuk min tamami syukriha. Termasuk kesempurnaan bersyukur. Dan nek wis tingkatan nomor loro niki wae wis iso. Ma'rifatun nikmah wis, al-farhu bin nikmah juga sudah. Tingkatan syukur yang nomor 3 nopo? Istiqmaluha fima yuhibbul mun'im. Gimana dengan nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala niki wau jenengan gunakne dingge perkara sing disenengi Gusti. Berarti ketika implementasi atau prakteknya dalam rumah tangga, ketika memang suami, istri itu adalah nikmat dari Allah. Kemudian kita juga sudah bahagia. Prakteknya apa? Ketika tingkatan syukur yang nomor 3, gunakan rumah tangga itu untuk menuju ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu salah satu tanda bahwasanya rumah tangga itu barokah niku kan ziyadatul khair, tambah-tambahi kebagusan. Cara mbiyen salate sing mamane iki ora patek istiqomah, ora patek kusuk nek jenengan salat karo mikir utang ning kono pira ya? Oh iya BRI kurang 20. Beh mekar malah tambah. Lah. Ah, kuwi biasane sing kudunge enek lampune iki lho. Nah. Wah, sing kopiane guyu ombo irang iki. Padahal utange luwih akeh. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Ndongamu kan bendina muga-muga kono lali, muga-muga kono lali ngono. Wah kok ya amin iki lho piye ngono. Berarti ra niat nyaur tenan kok. Panjen bocah megelne kok cukup utangi cah iki. Amine bianter koyo ngene lho. Heeh, acara aku sing ngutangi ya pegel aku. Kok ya enek bentuke koyo ngono. Istimaluha fima yuhibbul mun'im. Gunakno nikmat niku wau dingge mlaku ning dalane Gusti Allah. Lah nek jenengan konsep syukur niki wis berhasil, insya Allah janjinya Allah akan terwujud dalam hidup panjenengan. La in syakartum la azidan. Uang nek gelem syukur nikmate tambah. Tapi ketika mulai rangkaian tingkatan yang pertama, kedua, ketiga niku wau belas ora enek sing dilakoni. Ma'rifatun nikmah ya ora. Dadi pomo entuk nikmat ngono po. Iso tuku mobil ngono, pancen aku hebat tok. Terus mari kuwi dilalah pengine Innova, Gusti Allah ngkei Avanza. Jek sambat neh. Paham maksudnya? Jadi jek sambat neh. Beh, mobil koyo ngene digeblak-geblek neh. Mari kuwi dilalah tingkatan syukur sing nomor 3 kan digunakne dingge perkara sing disenengi Gusti. Tibakno malah dingge maksiat pisan.
Lah, wala in kafartum inna adabi naudzubillahi min. Nah, niku wong nek berarti ra iso nyukuri nikmat niki wau, adabe Gusti Allah tambah gede. Mulakno Imam Abu Hazim dawakan kullu nikmatin la tuqribu minallahi azza wa jalla fahiya baliyatun. Setiap nikmat yang tidak digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak digunakan untuk taqarrub ilallah, fahiya baliyatun. Nikmat itu akan menjadi musibah. Ngrepoti, nyerimpeti. Contoh paling penak ini. Biyen narikane rung duwe dhuwit iki ora aneh-aneh. Nalikane uripe jek biasa ora tau aneh-aneh. Barang dilalah ngerti senam, ngerti TikTok, bar kuwi sandale jinjit rongkilan, mari kuwi bokonge mburi malih rada jentit ngene, numpak motor malih ndegek ngene, ya toh. Terus mari kuwi titik-titik HP-ne iki wis kaya tekku ngene iki, kamerane 3 ngono kuwi. Terus mari kuwi blonjone ora gelem ning pasar. Kelase ning mall. Wae gek sing sesuatu dengan berhubungan dengan mall kan ya malun. Malun kan bondo. Wah kuwi wis acarane mbendina manicure, pedicure. Snorkeling, slulup, kedelap ya ta. Wis kuwi titik-titik arisan, ket mulai arisan sing cilik sampai arisan brondong. Wah. Badol nggoyu, rumangsa brondong dek. Nggoyu. Dah. Wis, biyen gak duwe apa-apa. Barang duwe apa-apa malah atraksi kaken pola. Kan biasanya enek to wong ngono iki. Cara bahasane tiang-tiang sepuh kados Abah Kusno, uang ora kuat dra. Lah, artinya ya ini yang disampaikan Imam Abu Hazim, kullu nikmatin la tuqribu minallahi azza wa jalla fahiya baliyatun. Setiap nikmat yang tidak digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala fahiya baliyatun. Nikmat kuwi dadi masalah, dadi problem. Akhirnya barang penampilane ngono kuwi kelakuane ora karo-karuan, kira-kira uripe malah bermasalah no mboten? Bermasalah. Tapi beda cerita. Tambah duwe, tambah cedhek ning Gusti Allah. Tambah enek, tambah cedhek ning Gusti Allah. Tambah penak, tambah cedhek ning Gusti Allah. Tambah tata ekonomine, tambah istiqomah nek ngibadah ning Gusti. Beda cerita. Maka nikmat itu akan semakin sejuk. Ndak kaya wong bebrayan ngeten iki omah-omahan ngeten iki ya ngono kudune. Biyen cara ibaratnya Mbak Suci judune urung ketok, Mas Sultan urung ketok. Sing sitok jek fokus. Tentara to iki Mas Sultan iki, ya toh? Jangan aneh lho jenengan kebedil ndokmu lho. Iya, aku wis ngene iki, nek pas awakku penak wis turu ya ngene iki, omong sak enakku dhewe ngene iki. Aku ora tek ngurus kok kadang ya. Lah nggih. Ya jadi mbakane Mas Sultan jek fokus. Wah olahraga apa-apa wis jadiane. Urung ketara ngene. Terus sapa sok juduku apa piye? Surung ketara. Lah ketika kemudian karo Gusti Allah jegrek dikeki nikmat arupi jodoh niki wau. Iki iso ra iso ya kudu kuwi mang, kudu kuat derajat dan nikmat yang ada yang telah diberikan oleh Allah niku wau benar-benar dikemas untuk sesuatu hal yang benar-benar dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya katakanlah itu tadi. Contoh berusaha memiliki solahul abna, berusaha memiliki keturunan yang solih, solihah, minas solihin, ahli ilmi wa ahli khair. Kemudian berusaha menjaga hubungannya dengan baik, menjaga rumah tangganya dengan baik. Nah itu salah satu perkara yang dicintai oleh Allah. Cara mbiyen salate umpamane dhewe-dhewe, saiki mah jamaah. Sing imami Pak TNI iki. Kang Mas Sultan. Siap Adinda ngono sing jomblo ngowoh-ngowoh tok iki. Mek karo bengok ababmu teko kene lho.
Heeh. Lha tenanan, tapi kuncine ngoten Mas Sultan. Kuncine wong omah-omah niki jenengan. Kan wong lanang iki kan ya pemimpin to. Iki jagongan penak-penakane ae dhewe, sailinge ae dhewe kan ya iso omah-omah. Ha. Kuncine kok iso dereng. Wong kowe urung to kowe? Layak modelmu barricade ngono. Lah dadi ngene Pak. Iki jagongan. Loh, mertahane rumah tangga kersane tetep harmonis iki ya ora bukan suatu hal yang mudah loh. Loh, nek uang damai itu gimana? Wa asiruhuna bil ma'ruf. Wa asiruhuna bil ma'ruf niku nek wonten tafsirane Imam Ibnu Katsir nek menawi nek mboten klentu kula ya saeling kula. Wa asiruhuna bil ma'ruf niku tafsirane ngeten. Gimana caranya ketika kita itu berumah tangga, akhlak kita itu yang baik. Omongane awake dhewe sing apik, komunikasine sing apik. Mulakno sebenarnya kaya enek manten anyar kok nyeluk bojone iki mang sing yang, sing dek, ayang-ayang. Loh. Itu sebenarnya ora kok ngalem. Nek munggumu kan kadang manten lawas ngono. Ngalem mendel. Kok sing duwe bojo-bojo dhewe. Loh, itu termasuk salah satu implementasi mempertahankan rumah tangga. Karena nyapa? Komunikasi akhlak sing baik ya salah satunya ngono kuwi. Piye carane nyeluk bojone iki mang beda karo nyeluk wong liya. Ya mungkin dik lah, mungkin mas lah. Mungkin ayang beb. Ora kaya jenengan ngono kae nyeluk bojone gotak. Ning ndi to kae mang? Karo bengok-bengok sapa bojomu jenenge? Pak Ijo, Jo, ora kok bengok-bengok ngene. Lho wa asiruna bil ma'ruf ngoten niku. Dan itu kelanjutannya ada ayatnya. Fa in karitumuna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu khairan bi katsira. Betul ngoten klentu. Kelanjutannya di dalam surat An-Nisa itu klintu niku wau. Kelanjutannya bahwasanya ada keterangan ketika kemudian pada suatu hari, suatu masa kamu itu melihat kekurangan dalam pasanganmu. Di situ itu berarti Allah pasti menyimpan hikmah yang luar biasa. Makanya kuncine omah-omah sing ayem kuwi, pomo omah-omah Mbak Suci Mas Sultan, kamu itu ketika menikah dengan pasanganmu jangan melihat kelebihannya. Lihatlah kekurangannya. Ketika kamu itu melihat kelebihannya, suatu kelebihan itu pasti ada masanya. Leres napa mboten? Umpamane ganteng. Ganteng iki kuwate sampai pirang puluh tahun to. 45 ngono kan ya wis kesale karo Gusmu ngene iki. Lah. Ya to. Ayune wong. Semisal sing digoleki seksine utawa bodine. Heleh, mari ngetokne anak telu njebobrat kabeh. Ya ora. Lho, ya ora. Tenanan, mulakno wong kok nresnani bojone karena kelebihannya. Kecelik. Kecewa. Kecelik tenan. Khawatirnya apa? Ketika kelebihannya itu tadi sudah luntur, mbok ganteng, mbok ayu, mbok bodine memang luntur, khawatirnya cintanya juga Tapi ketika mencintai pasangannya karena kekurangannya, mbuh kuwi engko enek kelebihan apa ora, cintanya akan tetap stabil. Makanya di dalam Al-Qur'an Allah menyampaikan sampeyan iso ra iso nek wis omah-omah hunna libasulakum wa antum libasulahun. Piye carane Mbak Suci dadi klambine Mas Sultan dadi klambine Mbak Suci. Klambi kuwi nutupi apa? Aurat. Artinya apa? Setiap manusia itu pasti memiliki kekurangan, memiliki aibnya masing-masing. Lah pasangan yang baik itu saling menutupi kekurangannya masing. Ora kaya manten lawas ngene iki, tibakno bojo kuwi ning geger panune bok. Malah sing ngumbari sing wedok. Dilalah sing lanang ya ngono pisan. Tibakno nganu bojo kuwi ya ngono kuwi. Ngene ning pasar malah ngrasani bojone dhewe. Mulakno ora awet. Akhire tarung ae. Terus nek wis omah-omah kuwi, suara apapun yang ada di luar itu bukan menjadi prioritas. Sing paling penting
piye internalmu ini baik-baik saja, komunikasimu itu baik-baik saja. Ketika manusia itu menuruti penilaian manusia tidak akan ada cukupnya. Mesti ora enek berese, leres napa mboten? Ya, mila saking menika salinglah melengkapi. Mas Sultan dari kelambine Mbak Suci dari kelambine Mas Sultan. Ketika ada komentar atau apapun lah, wes ngene. Kita harus percaya wa asiruna bil ma'ruf aide kudu komunikasi sing apik. Piye to, Dik? Iki sejatine piye? Iki piye? Oke, selesaikan di atas kasur, Mas. Weh. Cocok piye kowe ora ngalami tak koplaki kene kowe engko malah. Lah nggih masyaallah. Ya sing ngoten niku wong omah-omahe ngoten niku. Wong omah-omahe ngoten niku. Mila ya Allah. Berat, nggih mugi-mugi berkah kemanten anyar niki, manten-manten lawas sing hadir niki mugi-mugi rumah tanggane tambah sakinah, mawaddah, warahmah. Terus yang paling penting nggih niku wau. Gimana ketika nanti memiliki keturunan, Mbak Suci kali Mas Sultan niki wau, keturunannya bener-bener minas solihin. Kita harus memiliki impian gimana anak kita itu lebih baik daripada diri kita. Walaupun anak dhewe iki sing ngelem wis akeh umpamane. Umpamane anak dhewe sing ngelem wis akeh nggih, tapi kita harus memiliki target piye yo. Keturunanku iki engko luweh tepak daripada aku. Lah niku istimewa niku. Niku Kanjeng Nabi niku mengke nggih bunga, insyaallah Allah Subhanahu wa taala nggih bunga. Lah ketika beliau bunga, insyaallah dalam hidup kini kita mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi hajatipun Sohibul Bait lan hajatipun panjenengan sedaya ingkang hadir dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Dadi nggih niku wau, kuncine kados ingkang dipun dawuhaken Allah wonten surat An-Nisa wa asiruhunna bil ma'ruf. Pergaulilah pasanganmu dengan baik, artinya ada beberapa ulama ahli tafsir menafsiri akhlak kita, komunikasi kita. Mulakno nek wong-wong tiang riyen niku mesti ngrena, kowe karo bojomu mbok basa, kowe karo bojomu mbok sing gemati dan sebagainya. Lah kemudian fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'au wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Ketika nanti dalam perjalanan pernikahan itu tadi kemudian ada sesuatu yang tidak kita kehendaki. Ono sesuatu sing ora disenengi awake dhewe. Umpamane ya niku wae dilalah. Biyen pas manten anyar awake cilik apa piye dilalah engko mari bayi rada lemu titik. Biyen pas manten anyar rada apa piye anek sesuatu sing dilalah berubah. Wong jenenge donya niki berubah to. Urip niki kan berubah terus donya niki, nggih to? Lah, ketika ada perubahan-perubahan, kita harus yakin pasti ada kebaikan yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek wong kok iso ngoten niku insyaallah dalam keadaan apapun insyaallah rumah tanggane panggah baik-baik saja. Aman-aman saja. Nggih mugi-mugi rumah tanggane Mbak Suci kalian Mas Sultan menika langgeng ila yaumil kiamah lan mugi-mugi dados pasangan ngantos surganipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, sakinah mawaddah warahmah. Lah terus Gus niku wau cara niku wau kan ikhtiar agar rumah tangga kita itu kondusif, agar kita itu baik-baik saja dan ini tidak hanya dipakai oleh manten anyar niki ya awake dhewe kabeh iki lho. Awake dhewe kabeh sing hadir dalu punika nggih saged ngoten niku. Jenengan sing jomblo-jomblo iki yo harus mempersiapkan sedemikian. Jenengan men rabi ora iki sing joko-joko iki. Lah kuwi yo rungokno tenan. Iki rungokno tenan. Ora iso kaya awakmu cul-culan ngono kae kenal ning lampu merah semoro-moro wis penting rabi. Ora karepmu ngono kuwi nek ra ngono latu-latumu brangasan ngono kae. Selalu hinggap di jendela. Kok iso kowe nyauri jendela kuwi lho. Kok kira burung kakak tua. Iki lho iso nyauri di jendela iki lho cah ngarep iki lho cah moagel nih. Iki apa sing penggayane mancing ya to? Sapa jenengmu? Yudi Gundul. Windy. Virgi. Cek panggah mancing awakmu. Sesuk rubahan mancingmu, mancing perkara ya lho. Angel mancing perawan. Olehmu malah rondo minggu. Ini terus saiki ngeten. Aku malah kelingan iki. Terus saiki dhewe iki kan pengen uripe bahagia.
Kabeh wong iki mesti pengen urip bahagia. Leres napa mboten? Mbok kaya kula, kaya panjenengan mesti pengen urip bahagia. Dan saya yakin manten berdua ini selain ingin sakinah mawaddah warahmah, diridhoi oleh Allah, pasti dalam perjalanan hidupnya entah nanti yang satunya jadi TNI, perjalanan menjadi TNI, satunya ini mungkin apa dan sebagainya, mesti yo kabeh pengen bahagia. Leres toh? Lah, kula pengen dawaken di dalam Al-Qur'anul Karim wonten surat An-Nahl Allah Subhanahu wa taala dawaken, "Man 'amila sholihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Wong lanang, wong wedok sing istiqomah nglakoni amal soleh, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Maka hidupnya ini akan diberi kebahagiaan, hayatan thayyibah. Hidupnya ini akan dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Uripe ditata karo Gusti Allah. Wong ini uripe bahagiaan penak. Ora masalah mbuh duwite akeh apa titik, ora masalah mbuh omahe apik apa ora apik. Wong sakniki ya buktine sing duwite akeh ya urung karo anek bahagia. Sing ketarane iki wong nyawang wong kuwi bahagia, wonge sing lakoni ya urung karo anek bahagia. Lah bahagia niki pancen angel tenan digoleki. Bahagia ini pancen angel tenan digoleki. Lah ternyata ketika kita belajar dari Al-Qur'anul Karim, apa yang disampaikan oleh Allah, kuncine bahagia niku au lakonono amal soleh. Mbuh kowe wong lanang, mbuh kowe wong wadon, lakonono amal soleh. Lah Imam Qurtubi wonten tafsir Al-Qurtubi niki nafsiri ayat niki wau dan khususnya beliau itu menyimpulkan gimana caranya agar benar-benar mendapatkan hayatan thayyibah. Hidup sing bener-bener apik niku lho. Hidup sing bener-bener bahagia niku wau pripun carane. Kalau Imam Qurtubi dipun tafsiri, ternyata kuncinya hayatan thayyibah itu ada 3 kata Imam Qurtubi. Sing pertama nopo? Ar-rizqul halal. Terus istiqomah golek rezeki sing halal. Artinya ketika Mas Sultan iki aku pengen tenan rumah tanggaku bahagia. Piye aku karo suci iki mang iso tenan-tenan bahagia dalam keadaan apapun bahagia. Istiqomah terus istiqomah selalu memasukkan sesuatu dalam keluarganya, sesuatu yang halal. Dan ternyata sejalan dengan realita, uang kok ketarane seneng sesuatu sing ra halal senajan akeh. Kuwi yo nyereti tenan, nggih napa mboten? Ana uang ketarane menang judi, puluhan juta, atusan juta. Bar kaya bingung karepe duit to. Ana uang umpamane dilalah kepepet nyolong. Wong nyolongi atine apa tenang? Mboten tenang. Nggih napa mboten? Dilalah urung-urung kok nek dilebokne awak. Ketika mengalir darah di tubuh kita, pasti yo ora barokahi. Apa maneh sampai ning anak. Akhirnya kaya jenengan kadang nyeneni anake ngono bocah bulet. Bocah pancen kaya setan, berarti jenengan mboke setan. Kan ngono to. Ya ora? Nah, mulakno istiqomah golek rezeki sing halal. Piro wae asile, mbuh titik apa gedhi, tapi istiqomahlah mencari rezeki yang halal. Karena itu akan berdampak akan ketenangan hidup panjenengan. Dan ternyata salah satu bonusnya ketika seseorang itu istiqomah memakan sesuatu yang halal sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Atib mat'amaka takun mustajabat dakwah. Api ono, perbaikilah makananmu, niscaya doamu akan mudah diijabah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mulakno rata-rata uang sing dungane kuwi mustajabah, dungane mandi, wonge mesti ahli riyadhah, ngati-ngati nglebokne panganan ning awake. Leres napa mboten? Jan ro mbayai-mbayai sepuh sing keramat-keramat niku sing rawat, sing napa, iki mesti ngati-ngati. Ora kaya jenengan kambile tanggane ceblok sikat, gedang aja sampai sing kok lebokne awak kuwi mang olehmu kok kono kuwi mang. Paham nggih? Tukokno sesuatu sing ora mlebu ning awakmu. Cara memutus mata rantai seperti itu. Apa maneh ning anake panjenengan? Kuwi tenanan bahaya tenan, bahaya. Wah, enek uang anake atraksi yo mumet tok. Mumet tenan.
Mumet tenan iki muga-muga ide slamet kabeh lah. Suasanane malah ra penak ngene Mbas ngene. Ganti ya wis. Ganti lambemu kuwi. Kowe iki ndik tandikte ndi. Nomor loro, kuncine hayatan thayyibah nomor loro apa sakwise rezeki sing halal? Al-qanaah. Iki. Qanaah iki yo angel. Angel, yo ora kok aku iki ngelok-ngelokne ora. Apane perempuan. Qanaah iki angel. Angel, ya wis rata-rata daripada engko dihujat wong lanang barang. Alah kabeh. Pokoke kabeh. Ora trimo mak-mak nesu. Qanaah. Kuncine hayatan thayyibah sing nomor loro iki qanaah. Nrimo takdire Gusti Allah. Apa yang telah diberikan oleh Allah, apa sing dijatah ning Gusti Allah ning awakmu, niki njan trimo. Nah, salah satu ikhtiar agar hidup kita itu qanaah, tidak mengukur nikmat kita dengan nikmat orang lain. Ojo ngukur nikmate awake dhewe karo nikmate wong li. Kadang nyuwun sewu mulakno enek wong lanang ngono maumet, dilala bojone ora qanaah. Kadang ya enek-enek wong wedok ya mumet, sing lanang ora qanaah. Bojone nek macake stowenanan ngono malah sing lanang nyang bojone tanggane. Lah. Rene ndi tak tempiling kene engko malahan. Kok mek gur muni lah. Mo tewu kene engko tang-teng kene engko. Lah iya. Lho iya ora? Lha iki contoh wong ra qanaah ya ngono kuwi. Bojone iki wis perfect, wis mening, wis wangi, menarik. Malah jam 10 pamit nyuluh kodok, tibakno nyuluh rondo. Lah. Amsong. Amsong apa ora? Tenan qanaah, trimon ya wis kuwi. Wis kuwi mang sing takdire Gusti Allah nek ngolehne kuwi ya wis trimonen kok arep bentuke koyo piye modifen dhewe. Dimodif dhewe ngono lho wis kuwi takdire Gusti Allah. Kowe takdire wayahe jek duwe pedah motor ya nikmatono sik, syukurono sik. Takdire kowe jek duwe apa nikmatono sik. Nek jenengan ra iso qanaah, lara kabeh. Sakit semua, babak belur. Turu ora penak. Wong ini ora qanaah, akhirnya mengukur nikmatnya dengan nikmat orang lain. Ono dayo nggo mobil apik, mobile dayoe dilebokne sirah. Ya ora. Buwuh becek nekani manten, gelange dulure teko lekek. Gelang dilebokne sirah. Bodho dolan me dulure. Dulure ngecor ngemper, cor-coran dilebokne sirah. Mas Prapto nggoyu iki piye? Iya toh, Nggih napa mboten? Akhirnya yang ngono, dilalah kebacut, cetuk uang malah bojone uang dilebokne sirah. Lah, kemeng ora? Sirah iki mang wis kebeken apa iki mang? Bondone kancane, bondone dulure, termasuk bojone kan. Kuwi ora qanaah. Mulakno kunci kebahagiaan yang nomor 2, kuncinya hayatan thayyibah adalah qanaah. Nerimo takdiri Gusti Allah. Qad aflaha man aslam. Beruntung panjenengan niku sing napa sing mlebu Islam, waruziko kafafan, terus panjenengan sing dikei kecukupan kalian Allah Subhanahu wa taala wa qana'ahullahu bima atahu. Terus panjenengan niku wau sing dikei rasa qanaah kalian Allah Subhanahu wa taala, iso nrimo takdire Gusti Allah. Mulakno Kanjeng Nabi nek marai ae dhewe unduru ilaman aswala minkum balatan duru ilaman huwa fauqakum. Deloken wong-wong sing sak ngesormu, aja ndelok wong-wong sing sak dhuwurmu. Lah ngoten niku. Terus kuncine kebahagiaan sing nomor 3 napa? Taufiquhu ila taah. Piye carane panjenengan niki wau terus berusaha semangat melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Selain itu kewajiban, itu adalah ketahanan iman dalam hidup kita atau bahkan dalam rumah tangga kita. Mulakno nek pengen uripe tenang, tambah istiqomah nek madhep ning Gusti Allah.
Rezeki halal, qanaah, mari kuwi istiqomah taat ning Gusti Allah. Pun to, uripe nek bahagia. Nek ra percaya delok wong biyen-biyen itu. Ya ora sugih ra apa biasane modale pedah unta, sapine sitok nggadhu, bojone ya sitok. Mari kuwi ya omahe iki gedhek, tapi delok umure nek tuwek-tuwek wong biyen. Terus ya bahagia. Umure 95, 104, 108. Lah sakniki 30 wis kudu isdet. Ya ora? Enek, ya ora? Karena ya kuwi mang sing dipangan-pangani barang-barang, kadang ning warung kopi ngono ya ngeslot. Tukang ngeslot enek, bocah teko. Linggo ning ndi? Oh, sor layar kono lho biane. Apa ning warung sing rada peteng kae ketoke. Lah wis ngeslot wifi-ne gratisan. Lah saiki sing dipangan ngono kuwi ora rezeki sing halal, ya ngeslot, ya judol, akhirnya kan mulai resik-resik omah, ngresiki TV, lemari. Ya ora? Kulkas diresiki kabeh. Terus mari kuwi kan ra konaah. Cek cilik barang gayane ambisi pengen dadi crazy rich, akhirnya rite ilang ya karek crazy kuwi, gendeng kuwi. Ya ora? Terus mari kuwi tambah nikmate ya ora tambah taat, ya Samsung. Samsung kuwi akhirnya tulak-tuluk lepa-lepo kuwi. Solusine ya mancing karo Windy kuwi. Wis ngoten niku, masyaallah. Tapi kula yakin niate Abah Haji Kusno niki luar biasa. Saking mareme. Ternyata Putri Ragil nggih, Mbah. Putri Ragil disyukuri, diundang nih wong sakmene mbiyane, diundang nih kula, wong kula iki wong super bulet. Angel lho golek jadwal kuwi masamu. Tenan niki pun tak tutup niki, aja golek jadwal, pun tak tutup sampai 2026 wis tutup, sudah tutup. Heeh. Apa? Sherlock apa? Ora wis akeh, wis bak, pancen bek tenan jadwale. Pancen wis bek tenan jadwale. Heeh, sedina tapi kula sitok ngene iki gen penak gen iso gayeng. Mesti iso puas nek ngelok-ngelokne wong-wong ngene iki lho. Alhamdulillah tapi nggih niku wau. Pokoke muga-muga awake dhewe niki tambah apik kabeh lah. Tambah sae. Jenengan tersinggung ora kula omong nganu ngono. Oh ya wis berarti ya dilokne neh. Tapi kula yakin niki niate Abah Kusno luar biasa koyo ngene ya Allah. Ngene saking mareme. Ini lho nggih. Niki Mbak Suci karo Mas Sultan kudu paham. Ngene iki saking mareme wong tuwa, masyaallah anake iki mentas. Lho tenanan. Ini harus benar-benar menjadi catatan yang luar biasa dan perjuangannya tidak mudah loh kayak ngene iki. Tidak mudah. Ngeten iki ngurusi perizinan, ngurusi nopo-nopo dan sebagainya. Nek ngomong nek golek batine nopo. Tapi semua ini karena memang pengen anake iki munggah derajate, anake iki langgeng, kemudian melahirkan duriyah atau keturunan yang benar-benar minas solihin, min ahlil ilmi wa ahlil khair. Masya Allah. Nggih pangestune panjenengan sedaya mugi-mugi dipun ridani dening Allah. Panjenengan nggih mugi-mugi ngoten. Mugi-mugi putra-putrine panjenengan niki nggih diunggahne derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Wis penting wis ngono kuwi mang mbuh paham mbuh ora. Muhammad. Masyaallah, alhamdulillah. Alhamdulillah jenengan sedaya niki tiyang sae kok. Ngeten iki teng mriki ya apa ya usum ngapling ngono ya. Apa ya usum mriki. Sing pundi sing ngapling? Nek ra ngapling ra entuk nggen ngoten e. Oh. Nek ibuke sing klambi ijo niku. Klambi ijo muslimat niki lho. Coba nyan berdiri, Bu. Daleme pundi jenengan? Puh, pun kalam-kalam gringgingen mengke, kalem-kalem. Nggih, kedap ngrantos mik, berdiri mawon, berdiri. Ngombe kopi wayahe. Sik kedap Bu, kedap Bu. Niki wae enten dompet ditempokne. Namine Mbak Nita Aprilianti. KTP-ne niki pink, rupane pink. Nggih, sing nemokne Pak Banser niku wau. Wah daleme nganu. Nanggungan.
Kayen Kidul. Status kawin. Pelajar atau mahasiswa WNI. Berlaku hingga seumur hidup. Pun jenengan nggih berdiri mawon. Poh istiqomah nggih seragam muslimat. Mike dicelakne ngeten nggih, Mbak. Salam perkenalan terus sekali daleme pundi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan paring asma sinten? Kula Mbah Lasinam. Mbah Lasinam. Nggih, Daleme pundi? jarak. Jarake kalih pelemahan mriki Mriko Gus, etan lor. sekitar pinten kilo keng mriki? 3 kilo Gus. Jenenge sapa, Mang? Bu sapa? Gula sinem kalih sinten niki wau? Kula rombongan tiang 3. Nitih napa? Diteraken yoga kula. Mengke dijemput malih. Nggih. Lah nek yugane keturun pripun? Nggih kula gugah. Lah pripun nek gugah? Lele make wis mulih ndelok guse. Kok lho Mas Tim mulie mengke mlampah no nek anake keturun. Lah nggih digugah mangke. Wah ya wis mbuh wis ngono kuwi. Mbah Lasinem umure pinten? Mike mepet. Kula 70 kalih. Garwane tasik. Tasik. Yuswa pinten garwane? Garwane 70. Kula 70 kalih. Weh enom sing lanang ganteng ya. Nggih. Terus jenengan teng griya aktivitas napa? Kula namung momong putu. Penak tenan. Mantun ngoten ngresiki musala. Istimewa niku resepe awet sehat niku. Nggih, awet. Jenengan mboten enten keluhan blas. Mboten, Gus. Lho. Iki cocok karo ngajine iki, Mang. Deloken 70 sing jaler ya jek sehat. Sing setri ya jek sehat. Kan kuncine sing nomor 3 wau taufiquhu ila taah to. Kuncine hayatan thayyibah niku wau. Lah niki awak dijak resik-resik. Nek perekonomian saking pundi? Nggih, pokoke kula nggih namung resik-resik musala, mangke nek mantun ngoten nggih momong putune. Nek mantun ngoten nggih Jumat napa Jumat nggih napa niku Yasinan, Rebo Pae nggih pengajian. Sing jaler aktivitasnya napa? Astiwace nggih ngarit, Gus. Sapine pinten? Setunggil. Tiange nggih sehat. Sehat. Lho, cocok ora karo ngajine wau? Lho, iki cocok lho, maksudnya bukti nyata, aku ora ngapusi. Nek kaya aku kan jek enom rong kena nggih bukti. Sapi kula setunggil, Gus. Samang tambahin apa pripun? Kenging Nggih. ditambahi pinten? Setunggil mawon. Setunggil. Nggih kersane kalih. Berarti kula maringi. Nggih. Poh. Berat sekali. Kula parone, Gus. Mikir dipepetne Kula parone. Wong gaduh. Nggih. Jaler napa setri? Nggih sak kersane jenengan nek numbasne setri nggih monggo. Jaler nggih monggo. Kandange napa tak sik cekap? Tasik. Sapa iki sapa sing ning kene iki? Nganu, tato apa sapa engko njajal golek ana nomere omahe sesuk kon nyurvei sapa kandange. Pak Lurah kula namine Pak Sugiyo. Nggih. Iki sapa ya? Nek Margono mumet engko apa? Tato, Pak Tato kalih sinten? Mengke gen dicek Pak Tato nggih. Nggih. Napa jenengan Kalih Mas Prapto. mawon mengke mampir nggen kula. Wah. Lah, kula iso dikruyuk wong. Nggih ningali keadaan mengke. Nggih. Ora jagongan kali Abah Kusno riyin. Kersane semerep omah kula, Gus. Nggih, kalih ndelok kandang. Nggih.
Jek sedeng napa mboten? Tasik. Lah mengke sing ngarit sinten? Nggih mbahku nge kula. Putrane jenengan pinten? Piturane sekawan dibawani setunggil tasik 3. Oh, nggih. Nggih. Tapi sehat ya jenengan. Nggih sehat kula soalé resik-resik musala, Gus. Mbah Kong niku ya sehat ya. Sehat tasik ngarit. Nggih. Ngopeni setunggil tok, Gus, mang tumbasne setunggil mawon. Bah, iki Pun. Ayo wis diperintah lho Pak Prapto iki. Nggih. Wis kudu bergerak iki. Nggih. Nggih, mengke kula pikire kersane Pak Tato kali Mas Prapto nyurvei riyen. Nggih. Nggih, benjing napa kapan ngoten. Nggih. Mengke Angget kula jenengan lho, Gus, kula kan mawon nggen kula. mengke kedalon ngrusui Mbah Kong mengke. Mboten. Lah- Alah, mboten, malah seweneng, Gus, mengke nek jenengan mriku. Oh. Sing iki. Griya kula pinggir musala, Gus. Mbane sinten? Saking sinten iki? Napa niki mawon? Senes. Manut jenengan tak tanglet tanglet. Ben to. Bu Lasinem, Nggih. nek kula mampire mboten janji ningali keadaan riyen. Nggih. Nggih. Niki Nggih. jenengan mengikuti kula pun dangu ya. Wah, aku 2 tahun. Napa sing diremeni? Nek mirak pengaose guse niku teng mikiran wayem, Gus. Wah. Nggih. Jenengan ben dinten nek ngaji nggih seragame muslimat niki. Nggih, niki Selasa Wage. Rebo Paing. Oh, nggih. Niki enten sedekah. Kula ajeng kirim salam tenggene Bu Nyai. Bu, Nggih. jenengan pun pun haji nggih. Ah, mboten, Gus. Wong dereng ajeng sama ngumprahne napa pripun? Nggih. Sing umrohne Abah Kusno. Nggih. Umroh jenengan. Nggih. Umroh kalih niki PT Ibna Sitah Sahril Bekasi. Nggih. Nah, sing umrohne Abah Kusno, Amin. tasakurane putrine kalih niki, kalih Mas Nggih. Sultan niki. Alhamdulillahirabbil alamin. Seneng. Nggih remen. Pun ate umroh tapi pun ate. Oh, dereng, Gus, dereng. Tapi purun to? Purun. Nggih pun. Mengke Kula tenggene Pak sinten niku nggih? Mriko tumut. Terus niki. Abah Kusno. Niki ra kula tumbas gendera Tasik, Gus. nggih. Nyandungane niki mantene Mbak Suci kali Mas Sultan kersane Nggih. Sakinah Mawaddah Warahmah. Nggih. Niku umrohe tasakuran niki. Nggih. Nggih napa? Nggih, Pak Mbak Suci kalih Mas Sultan. Mas Sultan, kula dongakne sehat, waras, slamet donya akhirat. Amin. Mugi-mugi ndang diparingi yoga. Amin. Mawaddah mahromah. Amin. Nggih. Niki nek pengen matur suwun kali Abah Kusno umrohe. Kalih Abah Kusno, kula matur nuwun sanget. Nggih. Teng mriki wau kula ngunjungi Guse kok asa rejeki. Samang umrohne. Berarti niate paling sae. Nggih. Kula niki wau mboten niat ngoten niku, Gus, sing penting ngunjungi Guse. Kula niki nek mireng pengaosane Guse niku bedhe. Kula niki wayem tenan, Gus. Oh, Saito. ayem nggih. Nggih. Jojis nggih. Nggih. Napa? Nggih pokoke wayem, Gus. Oh nggih. Kula ben dinten niku ningali teng HP, Gus. Gadah Nggih. TikTok napa YouTube? HP YouTube yogane niku wau dalu jenengan kula sak bare, Gus, malam Selasa.
Poh ya Allah. Sampean maca napa kula tumut, Fatihah tumut. Napa jenengan mungel kula mungel. Poh kaya Tapi ngono. nggih niku teng dhuwur kasur. Penak Nggih. Mirengaken jenengan. areng gletak. Nggih. Kalian ningali ngeten. Cocok. Nah, wah, badan kula nek mireng jenengan niku Gus, pikiran niku saestu. Beh, rasane mpun mboten Karo-karuan. Nggih. Nggih pun ngoten mawon riyen nggih. Nggih. Mengki kersane di survei Mas Prapto. Nggih. Jenengan disiapne data-datane kali niki angsal hadiah. Sijos tumbane sapi. Insya Allah. Mengki kandange disurvei riyen. Kersane loro. Nggih. Nek mangan kersane ngames. Siap. Lanang napa wedok pengine? Nggih, sak kersane jenengan. Oke, siap. Niki enten kaos Rafa Audio. Niki nganusane Mas Prapto. Kalih sarung Gus Idam series purun napa mboten? Urun sangat. Ah, niki salah satu sarung batik sing enek AC-ne. Nggih. Nek dingge ISIS. Nggih. Niki kalender enek gambare wong ganteng. Nggih. Nggih. Niki snack, Nggih. keripik, untune tambah rasa nek maem Nggih, niki. kula ampun ampung, Gus. Dimut. Ditumbasaken yoga kula guwak teng kali. Soale damel maem niku angel. Wong nggih, mengke aja diguak diwehne wong-wong mawon. Guwak wong ambune mboten enak kok. Nggih, pun. Pun niki kalih enten sedekah nggih sangu wangsul kena nggih sangu umroh. Amin. Saking Pak Wo Budi enten, Nggih. Mbak Evi Kartika enten Kades Kayen Lor, Abah Kusno, Mas Sultan Al Faruq, Mbak Suci. Terus Mas Saiful Huda, Bu Sulastri, Pak Supardi. Lah niki jenengan angsal sangu Bu, kena nggih tambah sangu umroh Nggih, 1 amin. juta. Nggih, alhamdulillah, rabbil alamin. Nggih, pun. Guse kula dongakne seger waras slamet donya akhirat. Amin. Kula nggih ngoten samang dongakne kula donya akhirat, mugi-mugi asal rezeki berkah damel teng Mekah. Amin, awake sehat. Nggih. Mengke umrohe mabrur. Nggih. Nggih, pun salam nggih. Nggih, tapi ngoten nggih sepuntene nggih. Kula niku mboten saged maca, Gus. Gampil mengke diwarai. Nggih, kula sampun namung ngeten tul ngoten niku tok. Nggih, mboten napa-napa. Kula terus terang, Gus niki. Nggih, pun ngoten nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira wong happy kok ngene iki. Sik. Kono lho mburi gentimburi kono Ya Allah seneng ya. Wong-wong sampai koyo ngono ya tibakno. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya Allah. Ingkang pundi, Gus? Sing di sing biar. Kene wis genti sisih kono lho. Jomblo. Mbok niku nek sing emek lampune niku jaketan ijo niku. Pundi dalem jenengan? Niki sing siraya nek lampune pundi niku? Niku. Ya mikir lung-lungan. Seneng roh semangat itu. Kin salam sik perkenalan. Ya Allah, wong sakmene mbane yupek ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Mbak Astri, Gus. Dalem pundi Mbak Astri? Kedong Malang. Pun nikah. Sampun. Putrane pinten? Setunggal. Ngoten niku yo ngapling no mboten nek teng mriku. Mboten. Dugi jam pinten wau? Antun Maghrib. Niki ketemu kula pun ping pinten Mbak Astri? Ping kalih, Gus. Ping kalih. Nggih. Pertama teng pundi? Ten daerah Maduretno. Maduretno. Mriki kalih bojone jenengan berarti. Mboten kalih putri kula. Oh, sitok niki. Nggih. Wis alhamdulillah. Kegiatane teng griya napa, Mbak?
Rumah Astri. tangga, Gus. Sing kerja bojone. Nggih. Oh, nggih. Niki pangestune nyandungakne Mbak Suci kalih Mas Sultan. Mugi-mugi rumah Mugi-mugi tanggane Mbak Suci kalian Mas barokah. Sultan diparingi juga keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Putri engkang soleh soleha. Amin. Nggih, pun. Nggih. Mugi-mugi jenengan putrine nggih solihah. Umur Amin. pinten? 8 tahun, Gus. Kelas piro ya berarti? Kelas Ya? kali. MI. SD biasa, Oh, Gus. SD. Nggih. Mek wong loro pedal motor. Niki njen nang sangu ngian Nggih, 500.000. Gus. Alhamdulillah. Nggih, kalih niki jajan, kalih sarung, kalih kaos Alhamdulillah, nggih. Rafa Audio. Matur suwun, Gus. Jeleng. Mugi-mugi jenengan diparingi sehat wal afiat. Amin. Mugi-mugi ningis segera lahiran lancar. Nggih, pangestunipun nggih nyandungakne. Nggih, Gus. Nembe kontrol wau kula. Nggih. Pun nggih, Wis, Gus. nggih, ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Genah wengi-wengi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Windi wis tau kok ndi kowe. Engko liyane meri lho ndi. Sing mburi-mburi kono ae lho. Sing sepuh wis, rada enom wis. Oh, enom banget apa cilik pisan? Cilik sing iso qasidahan apa selawatan nenek ora? Cilik. Masa baju pink ini bisa anak kecil ini? Bisa? Selawatan? Itu kudung hitam ada, kudung hitam baju pink ada. Seetan kono apa ya diceluk iki grup apa iki? Apa mak-mak ngarep iki to iki? Enek grup-grup iki lho sing dia iki. Yo. Tapi ngarep son kok bengung ora? Gen ora bengung. Iki ketok yo ngapling suwi yo iki. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Feedback ora nganu, Ji. Namine sinten, Bu? Mbak Dwi, Gus. Daleme pundi? Teman. Leman. Nggih. Rada geser gen ora gaung-gaung. Sak grup-grup napa jenengan? Kula. Oh. Grup mak-mak solawatan, Gus. Hadro. Boten. Nggih lek enten Wah, solawatan enten ngoten solawatan bidal, solawatan bidal ngoten. Yang pinten niki wau? Tiang siji loro gangsal. Nitih napa ngoten niku? Nitih motor. Oh, bareng-bareng. Nggih. Desane yo mriki jenengan. Pelemahan ler, Gus. Oler. Nggih. Pun nikah. Sampun. Putrane pinten? Setunggal. Padha. Mosok rondo. Bojone ning ndi? Boten Gus, guyon niku wau. Bojone enek ta tapi? Enten. Oh ngawur bojone enek. Lha engko nesu bojone. Yo nggih. Jenengan kegiatan napa Mbak Astri? Mbak sapa mang? Dalem? Mbak Dwi. Nggih. Kegiatane napa teng griya? Kula nyambut, Gus. Nyambut napa? Teng Mahkota Petelur. Mucal sekolah to? 3 niku lho. Dok Wah, niku lho, Gus. Ndok. Nggih. Ndok Tenggone Abah buat Santoso. Ndok dikapakne. Lho, kan enten pitike terus ngendok disade. Wah, alah, aku ira mudeng aku. Nggih. Wong ngurusin ndok. Nggih, ayam kali telur. Garwane ya teng mriku pisan. Boten. Teng pundi? Teng Jombang. Supir. Boten. Ngawur ae. Lah apa bojone apa? Niku lho teng sabene tiang. Jombang kono. Nggih. Oh, nggih. Nek macak ke jam pira ngono kuwi? Oh, nggih wau subuh, Gus. Ya wis, didongakne Mas Sultan arep Mbak Suci dongane napa? Nggih, dongane sakinah mawaddah warahmah. Terus resepe napa gen sakinah mawaddah warahmah jenengan kan wis rabi jenengan. Nggih, ya aja tukaran, waya dolan-dolan, ngaji-ngaji, salat-salat, selawatan-selawatan. Jenengan ora tau tukaran. Mboten to, Gus? Tukaran diomongne Guse gak pareng. Ya wis niki angsal hadiah. Kalih mengke sangune nggih rombongan niku 500.000 kok Oh, didum. nggih. Tak Didum. demeng engko 100 saya 400.
Tak dom, Gus. Ya ora didum. Jenengan hadiah tok ae. Lho, alah piye to Sangune iki? kok didum. Oh, nggih. Sangune didum. Gak terima, Gus, kancaku, Gus. Sing oleh aku dhek sing bingung. Jenengan hadiahe, sangune didum. Pun. Nggih. Wis. Tenang e bolo, tak dom. Nggih. Terus niki sing dompete dijikuk niki entuk sangu. 300.000. Oh, aku 300. Enggak, udah sing dompete dijikuk iki lho. Oh, nggih. Gak. Dompete sapa kuwi, Mang? Panggah duit ae iki. Nggih. Ya wis, Duit nomor sing, 1, Gus. Sing kuwi dikeki 200 e. Sing 500 ge didum. Lho, kok krungu gak? Heeh. Kalau mama iki lho Gus omong. Lah iki rombongane jenengan 500 kono. Nggih. Nggih, Gus. Pangestune didongakne mantene barokah. Nggih. Sing sedekah kuwatah niku nggih muga-muga dijoli rezeki sing Ya, akeh. amin. Tak dongakne ndang sugih, nang budal umroh neh. Amin. Jenengan doaken kula nggih ngoten lho, Gus. Insyaallah. Heeh. Nggih, Mbak Dwi. Nggih. Pun ngoten ditutup. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing cah cilik Ji, kono Ji. Kalau nggih jas ganteng kuwi lho, wi jasan to wi. Klambi ireng kuwi lho. Iya toh? Heeh, ganteng kuwi. Pun teng mriku ae, Mas. Di situ aja. Mic-nya diantarkan ke situ, Pak. Oh. Diparing nih, Gian. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Maulana Hengki Kurniawan, Gus. Maulana Hengki Kurniawan. Kurniawan. Panggilannya Maulana apa Hengki? Maulana. Maulana. Kelas berapa Maulana? Kelas 4, Gus. Rumahnya Desa Tegowangi, Pelemahan Kediri. anak nomor berapa? Kedua, Gus. Anak kedua. Kakaknya sudah umur berapa? Kelas 2 SMA. Laki-laki apa perempuan? Laki-laki, Gus. Laki-laki. Berarti jangan ragil nggih, Mas. Nggih. Mas Hengki. Maulana. Maulana cita-citanya jadi apa? Sekawan, Gus. Loh, papat. Nggih. Adike umur pinten? 3 tahun kali setunggal tahun. Oh, nggih. Pengen dadi apa cita-citane? Insya Allah jadi tukang son, Gus. Wah. Iki pengen dadi apa? Rafa Audio iki. Sik tak kira iki mang yo ngejas ngene iki. Apa pengen dadi kiai apa piye? Sik iki kudu petung piye iki petung. Ceritane piye? Ora masalah. Kok pengen dadi tukang son iki piye? Terinspirasi Mas Prapto apa piye? Apa terinspirasi sapa ngono lho. Pernah ndelok son horeg nyantek ndredeg, Gus. Wah, ndelok son horeg iki atine ndredeg. Nggih. Terus krana ndredeg kuwi terinspirasi. Nggih. Pomo aku dadi tukang sone piye ngono e. Piye? Kepikiran pripun Maulana? Kepengen gorekne mak-mak, Gus. Duh iki. Ampun aku. Tapi cek gelem ngaji wis apik lah. Oh pengen dadi tukang son duwe son. Wong ngoten, nggih. Duwemen tenan. Demen, Gus. Demen. Lah ngeten iki mboten ngantuk nderek ngaos Gus Ikdam. Mboten, Gus. Mboten. Jenengan apa niku selawatan sing apal napa qasidan napa? Kathah, Gus. Lah sing lancar mawon napa? Engko nek lancar tenan entuk hadiah sing luar biasa. Napa sing lancar? Apa alamate anak soleh, apa sifate murid, apa qasidan, apa bareng selawat nariyah, apa-apa. Kula enten selawat alamat bocah cilik-cilik tapi rada diganti, Gus. Pokoknya aja diganti sing aneh-aneh lho. Aja diganti sing aneh-aneh lho ya. Sing asli ae. Piye, Maulana? Nggih, Bun. Oke, yo budal. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Alamat anak
kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat amal anus ing ilmune edan tutang dong ngejawab hukum ayu mane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyari wal tahrojin ana fatayati rotal alamin ya uwailal judi wal tarojin. Masya Allah, lancar kok. Senajan mari kuwi pindah haluan hadroe bingung. Kluthak. Istimewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam. Jangan Ibu Maulana. Ya Allah, Gus. Alhamdulillah. Kula pengen panggil jenengan dangu, Gus. Jenengan pengen panggil kula. Nggih, alhamdulillah niki. Lah Maulana malah guyu nyapa to? Nah, ibumu nangis kok malah guyu ki piye to? Oh, ya diambungi ya Allah, aku kelingan diambungi ibuku aku malian. Ya Allah, pripun Bu? Ibu mungkin matur sik bene Maulana, pripun Bu? Kula niku pun dangu, Gus. Pripun? Pengen teng Sabilu Taubah. Nggih. Niki wau alhamdulillah kula saged teng mriki. Kula bersyukur sangat. Nilala anak kula kok saged selawatan komplit. Ya Allah alhamdulillah. Jenengan mboten nyangka? Mboten, Gus. Wah, niku sing ngetokne jenengan lho, Bu. Ya Allah, alhamdulillah. Lah tapi jenengan kok nggih produktif niku wis duwe adik digendong. Nggih alhamdulillah, Gus. Niki rezekine kangge Gusti Allah. Leres jos jis. Berarti kayak pengajian emang makrifatun nikmah, nggih cocok. Nggih, niku putrane jenengan jaler sedaya. Jalare 3, Gus. Setrine setunggal. Setrine Jenengan teng griya setunggal. aktivitasé napa? Momong, Gus. Bojone napa? Bojone serabutan. Serabutan. Lah niki anak ya soleh nok niki. Nggih. Gek niki calon boson sistem. Amin. Lah niki wau krana selawatane lancar, niki kula kei hadiah teko boson sistem jenenge Mas Prapto Juragan Rafa Jaya. Hadiah sepeda listrik. Ya Allah. Matur suwun saestu, Gus. Ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Zaman turuti. Nggih. Angsal sepeda listrik yang Mas Prapto. Niku nggih gadah son. Kan niki pengen dadi boson to. Lah sakniki kali Mas Prapto dimodali sepeda listrik sik. Sementara lah penting mlaku sik ngono lho. Heeh, piye Mas Prapto? Matur suwun. Mas Pablo matur nuwun. Sik kurang lancar rada serontolen. Sik dibaleni neh Mas Prapto. Mas Prapto matur nuwun ingkang sakata-katahe. Mugi-mugi Mugi-mugi usahane sound system lancar. mugi-mugi kula kados jenengan. Amin. Gadah son. Amin. Penak karek amin kono. Kene kon ngomong kono sing oleh peda, kene kon donga. Aduh. Ya Allah, Maulana ibuke sampe nangis lho. Ibumu gak ngerti lho, Mas, nek sampean iso qosidan ngono iki mboten paham. Kene pudian teng masjid, Gus. Alhamdulillah. Wis niku, pokoke golek kanca sing sae nggih. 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 Dadi walaupun sok dadi juragan son sing soleh. Nggih. Gus nyuwun barokah donga. Nggih. Damel Damel usahane ayah mugi-mugi lancar. usaha napa?
buka warung penyetan, Gus. Cocok, penting sambeli sing loman nggih. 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 Pokoke sambeli loman, bakule grapyak mesti laris. Kalau kau lama mancingan, Gus. Jamang jerene serabutan. Kalau Ya, tak pemancingan semi- mancing nopo niku? Mancing perkara, Gus. Mancing perkara ya ora to. Mancing iwak to, Gus. Oh iya mancing iwak kaya wingi ngentahi barang lho iki. Mancing perkara nek windi gitu apa? Aduh, pemancingan iwak Nggih. seminggu ping pinten mancing niku? Niki tasik kendel, Gus. Oh tasik kendel. Dalam gadang modal. Oke, iki dimodali pedah listrik. Alhamdulillah. Mengke kena dipancing gian. Cemplungno mari kuwi dipancing. Nggih, dongakno Mbak Suci kali Mas Sultan, rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Semugi-mugi Amin. Mbak Suci kali Mas Sultan. Amin. Saged rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, Amin. diparingi mawangan ingkang soleh soleha. Amin. Ketoke cocoke sampean iki ora boson lho, tukang ngajat nih. Pon sembarang, Gus. Jan Maulana bijaksana modele Ibu mek nangis ya ono ya Allah. Kopiahmu NU no ya. Nggih. Wah cocok. Sesuk dadi takmir masjid lho. Anak MC, Gus. Wah layak. Wah anak MC ya wis niki dikeki sarung Gus Ikdam series. Batik. Matur Cocok nuwun, ora? Gus. Cocok. Terus niki enek nganu tanggalan. Matur nuwun. Gambare Gus Ikdam Piring gadah kaoson. tanggalan ya, Gus. Kaoson. Nggih, matur Papa Jaya. nuwun. Oke. Karo iki nggih sangu sekolah. Nggih, matur nuwun, Gus. 500.000. Alhamdulillah. Pun nggih. Nggih. Sing gati kali ibuke nggih. Nggih. Pun enten kata-kata napa mboten? Enten. Napa? Dia itu Kata Gus, kata-katanya Gus. Oke, coba salah satunya apa? Kan tadi hujan tuh, Gus. Hujan itu hanya membasahi, bukan melukai. Akid. Maknyes. Hujan itu hanya membasahi, Membasahi, tidak bukan melukai. melukai. Karena memang hujan itu air, bukan linggis. Ya biar tenan. Aduh iki yo ngaji yo guyon gen tenang lho pikirane. Nganu sapa jenenge? Maulana. Pokoke warunge ngoten Ibu mengko omongono nek dodolan sing grapyak. Nggih. Mari kuwi wayah menyeti tempe apa iwake kuwi aja omong. Idune gen ora moncrot. Lho kuwi penting kabeh sing bakulan-bakulan ya ngono kuwi engko nek warungmu resik, bakule resik grapyak, nek penyetan sambele loman laris. Kuwi ora trima margana Gus Ikdam ya tuku rono kuwi engko. Tapi nek Jenenge dodolan kan ya, Gus. tapi nek dodolan karo omong opo kuwi barokah. Sawan modali mawon, Gus. Kemang njaluk modal sapi iki modal. Lah kok kira aku Bang Titil. Saman kan baru Ora ngerti wong berjalan. arep lahiran opo piye? Mugi-mugi lahirane Gus Idam. Nyapa lahiran kuwi? Beh. Kowe iki wis entuk pedal listrik malih ngono lho. Nah, ora bolo iki piye to? Lah mboten ngerti bojone sampean kok, Gus. Ya sak sirmuna, heeh. Matur suwun, amin. Pun. Salam ya. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho. Anak MC. Modele kaya Pak Sabar ya. Suwi ora ning kene, gek rene neh kapan kan yurung roh. Ndelok situasi sok. Jadwale wis penuh iki. Ngendi ya sitok engkas. Nek kuwi lho, sapa ya? Ibuke sing kudung ireng enek lampune kuwi lho, Ji. Kuwi, lha wi ibu kuwi.
Ketoke niki ketoke. Aku aja dihujat ya ngerokok, ra kuat kadang. Assalamualaikum Rakwat warahmatullahi merokok. wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Bu Ase, Daleme pundi? Tungklur, Badas, Badas kali sinten Bu Ase? kali rombongan mau. Perombongan teng pundi? Teng Wingking. Jenengan dhewe. Nih, kali-kali nih. Oh, Bu Ase niku garwane tasik. Tasik, Sehat. nggih. Jenengan umure pinten? Pun hampir 50. 50. Nggih. Aktivitas teng griya napa? Ibu rumah tangga. Ibu rumah tangga. Terus bapake, Bapaknya nyambut putrane pinten jenengan? sekawan. Teng griya kali putrane. Nggih, Oh, nggih. Niki rawuh teng mriki jam pinten? mantun maghrib. Mantun magrib. Nggih, Oh, nggih. Mantun magrib. nggih. Oh, Masya Allah. Nggih. Pangestune nggih nyandungakne manten kekalih niki sakinah mawaddah warahmah. Nggih, mugi-mugi. Mbak Suci kalih Mas Sultan. Nggih, dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Napa nasihate jenengan kinten-kinten damel manten niki? Mugi-mugi kagungan putra ingkang solih solika. Amin. Nggih. Niku nek tumbas lampu pinten regine? 15.000. 15.000. Napa sering ngaji kalih kula? Nggih, Oh, Masya Allah. Paling tebih teng pundi? dateng mriki, dateng Blitar. Nate Nggih, teng griya kula. nggih. Poh. Manggene teng pundi nek teng griya kula? Pas sowan dateng jenengan mboten wonten pas nembe medal. Oh, nggih mboten pas rutinan berarti. Nggih, Bu Asih, nggih. jenengan kenal kalih Bu sinten ijo wau? Bulasinem. Nggih, Jenengan umroh kersa, nggih. Alhamdulillah rabbil sing alamin. umrohne Abah Kusno. Oh, nggih. Nggih, nyan sampekne matur suwun teng Abah Kusno. Alhamdulillah rabbil alamin. Ngipi napa mau dalu? Boten, Gus. Solawat ingkang kathah. Ket wau dalu selawatan. Bentinten setiap hari. Ping pinten? Kadang 2.000 sampai 3.000. Selawat napa? Jibril. Gila, fadilahe. Ket wau teng mriku ya tak sawange, wong ya gayeng ngoten. Masya Allah, maca surat Jibril sedina kadang 1.000 sampai 3.000. Nggih, Istiqomah. nggih. Dan niki entuk rejeki min haitsu la yahtasib sing ora disangka-sangka. Akhire umroh benjing kalih Bulasinem nggih. Nggih. Sing umrohne Abah Kusno, ayahe kemanten. Oh nggih, alhamdulillah. Matur suwun sanget Bapak Kusno. Nggih. Badhe matur napa kalih sing umrohne? Nggih. Abah Kusno mugi-mugi dipun paringi sehat, Amin. walafiat, paringi rezeki ingkang lancar, barokah. Panjang umur. Nggih. Nyangka mboten niki diumrohne ngeten niki. Mboten. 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 Tapi seneng. Nggih, Pun nate mriko. dereng, Dereng nate umroh. dereng. Masya Allah. Tapi kersa to? Nggih, Kalih garwane pareng to mengke? insyaallah pareng. Masya Allah. Saklintune solawat amaliyae jenengan napa? Mboten Nek namung niku wau Bulasinem kan istiqomah ngopeni masjid, musola, resik-resik. Nek jenengan ning omah solawatan, dikir. Saklintune niku napa? Mboten. Kalih ngramut putrane. Wis pokoke dilakoni ikhlas ngoten nggih. Nggih. Lah niku lho wis kabeh. Apa sing ditandur bakale panen. Mayazra yaksud. Apa sing kok tandur bakale panen. Entuk rezeki min haitsu la yahtasib. Alhamdulillah nggih. Nggih. Nggih, pun mengke kersane diurusi sinten sing ngurusi ngoten nggih. Nggih. Pagi jenengan rawuh teng daleme Abah Kusno nggih, sebelum jam 9 nggih, Bulasinem kalih Benjang, Bu. Benjang. Sebelum jam 9 nggih, kersane didata Oh nggih. kalih nggo KTP, kakang ngoten niku nggih. Oh nggih. Nggih, ngoten nggih. Bulasinem kalih Bu Asih. Asih, ngoten. Jajal nggih syarat Pancasila sik ae. Kan liyane ya selawatan pun jenengan cobi Pancasila Bu Asih. Pancasila. Siap.
ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Amin. Masya Allah, luar biasa. Jadi umroh Ibu Lasinem kali Bu Asih niki ndamel PT umroh putranipun Abah Kusno, PT Ibn Nasitah Sahril Bekasi. Nggih pangestune mugi-mugi napa niki travel umroh niki barokah. Amin. Dan semoga barokah amanah dapat menghantarkan jamaah yang ibadah memenuhi panggilannya Allah Subhanahu wa taala. Lintune mboten usah meri ngeten iki pun saking Gusti Allah walaupun pelantarane sing nyeluk Gus Idam. Karena umroh niku wafdullah niku undangan saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ya Allah, mbrebes. Ya Allah, ternyuh. Nggih. Napa sing dirasakne, Bu Asih? Remen saestu Gus, alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, nggih mugi-mugi mengke saged sowan Kanjeng Nabi lancar nggih. Nggih. Nggih, kula njan dongakne benjing nek mugi mriko. Nggih. Wis dongakne waras ngene seneng aku. Nggih, insyaallah. Nggih. Pun ngoten mawon nggih Bu Asih, lepati di ngapunten nggih. Nggih. Pun jangan pinarak malih, ya Allah, sampai nangis. Niki kei tanggalan niki gen nyawang kula. Wah, tanggalane entek. Jam kali sajadah. Nggih. Nggih, kalih diparingne kancane niku wau. Niki 3 diparing ning jenengan sedaya. Oh, nggih. Nggih. Artone nggih gangsal 100.000 damel jenengan. Alhamdulillahirabbil Nggih, alamin. pun ngoten nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Wis iki lho, jan masyaallah. Ngeten niki. Enek umroh wis luman tenan ya Abah Kusno. Umroh loro sewengi. Masyaallah, alhamdulillah. Mugi-mugi acara niki estu-estu muga barokah. Enek sing cilik pengen dadi boson ya wis entuk modal pedah listrik. Enek sing umroh Gus Idam kon tuku sapi. Sing kae kon modali kolam. Dikira wong-wong duitku akeh paling ya. Tapi ya amin ngoten nggih. Saderengipun nyuwun ziyadah Fatihah damel sederek-sederek kita ingkang wonten Sumatera yang terkena musibah, semoga diberi kesabaran dan semoga segera diberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga seluruhnya dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Allahumma rzuqna taqwa wal istiqomah wa husnal khatimah. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiba min haitsu la yahtasib ya Allah. Yang angkat derajatipun sedaya jamaah sabilu taubah ya Allah. Baik ingkang dalu punika hadir maupun ingkang derek live streaming ya Allah. Yang angkat derajatipun ya Allah. Yang ngapunten dosa-dosanipun ya Allah. Yang paring rizki ingkang kathah lan barokah. Keluarga ingkang barokah, keturunan ingkang minas solihin, selamat dunia akhirat, bejo dunia akhirat ya Allah. Nyan qabulaken hajat-hajatipun ya Allah. Allahumma ja'alna jam'an marhuma ya Allah. Allahumma ja'alna jam'an marhuma ya Allah. Allahumma ja'alna jam'an marhuma ya Allah. Allahumma ja'al baldatana Indonesia hada baldatan thayyibatan wa anta rabbun ghafur waj'al baldatana Indonesia baldatan ya Allah fi hana'in wa ahlil hana'i was surur wal hubur ila yaumin nusur la hunaka fitnah wa la hunaka ihnah bal hunaka nikmah wat tauhid. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wa afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat
min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Ya Allah, mugi-mugi kematian kekalih Mas Sultan kalian Mbak Suci ya Allah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Saking kula kalih tim Hadroh Pusat Sabilu Tobah, media Sabilu Tobah nyuwun agunging pangapunten, mugi-mugi panjenengan wangsul slamet dumugi dalem lan beto berkah ingkang kathah, sehat panjang umur. Wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.